Maksudnya ora tau midul ini ya. Kudu emang. Murah. Karo yono. Mangan tahu moline. Arep melu panen lombok. Lomboke mesti alum-alum. Alum lomboke. Amol. Engko timune Pak meneh amol kae ana timun. Enak tenan emol. 1000 bayar moli 1000. Ajak ngalas. Jadi ngono lho ceritane lho. Karo Mas Jon yono. Moli di sawah. Jadi perjalanan dari rumah ke sini itu 5 kilo, 4 kilo 5 kilo. Cedak. Cedak. Pertama kali moli ke naik motor jauh. Ya mal. Panen lombok. Rene. Rono. Oh iya, tak gawak nah kuwi. Ini lah malah munggah kita ki. Melu sik duwe. Gendong sik duwe moli kae ndek pepel kae. Kuwi. Ngeterke panen lombok Yono, sama moline iki. Kasih gorengan, bonus gorengan moli. Bener. Enak mal. Jadi sekalian panen cabai, mergone keriting terus bar iki. Kayak sapa mau ya? Mbak Yum. Heeh. Kayak anu mes. Nanti rupane kok bojone. Yo iya kok. Rupane persis bojone jadi. Midun lah. Mergeti midun. Rai. Iku mah kaya tidak iki. Midun lah. Midun. Terus aku wis arep terima. Wis tuku. Wis. Oh. Wis. Piro? 20.000 wis lah. Oke. Ini kaya diisi 20 ya, Nek. Heeh. 50 kok ya. Soalnya subsidi ta. Oh, wah iki siji urung entek wis nganu. Mas Rono. Kono ning ana wanira. Ya. Rumoli. Karo jam yono. Ngopak sing kita cepet sakmene iki ta. Milih sing alum-alum kuwi kok. Ngisor kae aja ono sing alum kan sesuk tak kan alum iki. Sing nggonmu iki ro iki. Men ento tripod pekoli ya. Ya iya nggo tripod jan. Ndo tripod. Ngono wae. Wah malah ngregeti klambi yo. Mal udun ta. Udun. Regeti klambi. Udun ra gelem ki to, Geng. Udun. Wah. Karo yono kene. Jeruk ya oke ya. Oke. Ya ora jeruk. Iki kita tandur ngene kok gopak iki. Iya ngunduk timun. Timun rungono apa-apa cilik-cilik. Rama gede-gede kok ngunduk gede-gede. Mangan timun ae. Ra rono-rono. Lihat sawah di tuan tanah ternyata si ono iki. Ngerti apa iki? Ngerti apa? Ula wah, rahi. Wah ngregeti klambi kowe kok.
Itu kok kene wae, mukane kok kene. Limune iki Wah, dene jadi emut. iki lho. Ah, munggah kono wae ra apa. Aja sing ana wite ya, munggah ya. Yono iki tuan tanah. Ah. Saka kono kae. Tekan kene, tekan kono kuwi sawahe Jon Yono. Sah ngontrak to. Ngontrak. Sing nggonmu asli ndi ya? Dhuwur. Sing kana, sing iki nganu. Kontrak. Lahan. Tuku kontrak larahan. Piro nek ning kene? 1000. 1000. Sak kotak ngene apa sak? Nah, ya iki. Kabeh ngene iki. Kok murah ya, Hah? Murah. Iki. Aduh. Wah, ngregeti mudun sik. Mudun kae, tahune pangan kae. Mudun sik. Ngregeti kowe kok. Lah, kono. Manak ya ana wae ra apa-apa. Karo kono silaturahmi lah. Dino ngerti kok. Lah iki ana nganu barang kuwi. Buat jeruk albino. Yo, Iki ora albino ngene iki varigata. ning varigata. Varigata. Galak nyarak. Aja iki. Ora apa-apa kok wis kok. Aku to brakoti ra apa-apa. Ben. Karena kencang wae, kencang wae. Kono kuwi baby iki. Kono mal ora rono-rono mal lah. Sing cendhek wae. Wis iki kencang wis saiki ya. Ora iso lunga kowe. Helikopter kae. Kita lihat helikopter juga, Mori. Helikopter. Kaget deh. Tak video ke bayan. Bari iki aku 10 menit tak video ke. Ya. Ya. Yo colke ngetutke terus. Wah nek nggo tripod pekoleh tenanan kok. Hah? Nggo tripod pekoleh tenan. Helikopter lagi tuh. Jadi banyak helikopter. Oh alah moli kan Alah, banget tuh paham. bae muka engko diganu lho. Bae muka engko mesti direbut. Baru tuh, Pak. Oleh apa kuwi? Walang. Oh, dene oleh walang kuwi. Doyan ro walang ya? Walang tuh ya. Ah, kono wis ra iso lunga kowe. Rokokmu kuwi engko di nganu.
Kuwi temenan kuwi. Wis ngono ae mentengkreng.